pengen syar'i. Aku mau urusan bank. Bank itu riba. Ndak apa-apa, tapi bank itu urusan donya. Sampeyan iso ngaramno bank tapi ra iso ninggal duit. Padahal duit iki produksi bang, duduk produksi ini Kak Ude, ayo. Dulu hati-hati ngomong agama niku. Soalnya agama itu tidak berdiri sendiri. Dia terkait banyak. Wong maca Quran, kita paling resik tapi utang bang sik. Percetakan Quran niku sadurunge dituku negara, utang bang dulu. Wong polisi niku seragame kredit utang bank itu mas. Apa meneh banser. Ini dunya. Mangane ndi to wong NU nek bab dunya grasah grusu mboten. Mulo sampeyan aja gumun kok para kiai ora niku. Halo, musuhe kok ora ngono. Sing liyane kan gampang. Halo, musuhe. Afir, gampang. Mriku. Nek iki NU hati-hati. Soalnya apa? Duwe sampean punya umat. Nah umat itu hidupnya di dunia bergelimang kehidupan yang tidak bisa dilepaskan dari urusan dunya. Nah ini sih gampang-gampang haram itu kan duwe umat niku. Umatnya namanya subscribe. Wong niku ustadz freelance. Itu lho pacok. Mulanya paling enak kan jaman kalau wong NU. Polisi kancana nong NU enak orang tahu di kafir-kafir nong sampean. Lu nge tentara kancana nong NU enak orang tahu di kafir-kafir nong. Sekda kancana nong NU enak pun toh aman negara.
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Monggo bapak-bapak tamu undangan kasuwun lenggah wonten ing panggung. Monggo Pak Newu, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Ketua DPR, Pak Haris Sugiyarta. Pak Lurah monggo. Pak Lurah Banyurejo, Pak Lurah Lumbungrejo, Margorejo, Sumberjo, nggih. Pak Ketua PCNU, Pak Sekretaris, lajeng Pak Surya. Nah, monggo Pak Lurah. Mbah ada. Ketua Tanfid boleh, Ketua Tanfid Sumberjo. Monggo. Cekap matur nuwun sumangga Gus Muhafid sak cekapipun kinten-kinten 3 jam nggih monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, sedoyo pengurus jamaah Nahdlatul Ulama saking wilayah, saking cabang, saking anak cabang, saking sedaya pengurus ranting, jajaran syuriah dan sidiah, sedaya banom kang kalo hormati, kangasanipun Bapak Bupati, kang Ibu Bupati kang diperwakili kalian Bapak Sekda, Pak Ardo, dan sedaya jajaran pemerintah Kabupaten Sleman kang kalo hormati saking TNI Polri dan BUPD BUMD lagi ini itu di PD Sleman maksudnya tentang kira BUMD itu MBC pun dilantik lah Iman. Alhamdulillah semoga-moga manuk gladek cucu ya abang bar dilantik terus berjuang. Mboten manuk gladek cucu ya biru bar dilantik terus turu. Dengge ale NU nu abot. Abot bab nopo? Beto menungso selamat ning NU. Tujuan utamanipun ditekakan Nahdlatul Ulama niku supaya menungso niku lewat teng dunia tekan akhirat niku selamat. Intine niku wing niku. Dadi menungso niku ing akhirat lewat dunia terus teng dunia tekan akhirat malih niku selamat. Niku tok. Dadi tujuan utamane niku nah niku mboten enten liyane.
mulane di mulanipun dipun sebat Nahdlatul Ulama. Nah sinten ulama niku? Al ulama warisatul anbiya. Ulama niku pewarisi nabi. Lah kitriyin kit zaman Nabi Adam tuh zaman Nabi Muhammad. Engkang nami nabi niku nameng tugase nyelametno menungso saking akhirat laku ning donya balik tekan akhirat. Ya meng niku. Mula sangune niku nggih syahadat. Oh pun syahadat sedaya ta. Syahadat salat niku sangune ping 5 sedina. Nek amben tambahi sunat nggih apik. Boten nggih sing pokok tok mboten napa-napa. Poso pun poso ini zakat nggih zakat haji ya nek kuat nek mboten mboten dipaksa. Lha niku sangune. Lah mulo kiai iki tunggu dimawon sing takokno ayo maca syahadat sik. Kit ning jero kandungan pun disyahadataken. Kali bapakne diundangno kiai dingapati dimito. Mitoni mangkene lair disyahadatne malih namine Aki Hakikah. Nek rabi disyahadatne maneh. Nggih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nek salat ya mendino maca syahadat. Syukur-syukur nek meh mati sik iso maca syahadat. Jadi mlano salat. Nggih salat kecilik diulangi iso. Salat KTP ki diajari salat. Terus mangke nek wis gedhe diundang iso salat. Diundang sedina ping 5. Ya wonten sing rada cepet ling undang, ana sing rada mundur, ngoten niku tak. Ana sing ngantes pujian, robana ya robana. Mboten dugi-dugi sing undang wis kekeselen ya tombo ati. Kulimo sak wernane. Nggih lho. Ngene wis kepegelen ling undang ya diuruki anjang-anjang wis ngoten niku. Lah lagi tadi aku dah yakin mula nak kiai ya tu kasih emang ni aku nunggu langgar, nunggu masjid, imami, nasing imami nom nom yo, macamnya rotot tua, nasing imami tua yo macamnya rotot pendek, anak sing Allah, akbar, anak sing ngon, anak sing, anak sing ngon, lagi lah kata sebama baru dia ni imami lah, patu ilwe kata timbang sing diwaca. Ya berarti dia ini nunggoni langgar, nunggoni mas, masjid. Lah NU itu ya urusannya meng langgar karo mas, masjid. Supaya nopo, supaya manusia itu selamat kenal sholat. Terus zakat, zakat ya sudah tadi itu diulangi mulai nanti ulama duwe lazis, ya, lembaga ambil zakat, infak dan sholat. Kau NU, monggo jenengan zakat mal, apa? Wah, nasi guru pun juru sih. Poso, ya diulang poso, ya mesti gugah sahur. Om aja itu kasih ini kan mau foto poso, digugah sahur, nganggo dok dek ngata ni. Sahur, ora sahur sakarepmu. Jadi kiai ini baru langgar ini tu isinya pengguka solat, guka poso. Enggak terus begitu tangi kiai ini kondo jauh kakean melek. Soalnya wong Jawa dulu nek poso mboten khusuk. Soalnya medal ke ngomah ini ku perlu perlu banyu, perlu jambu, perlu lem. Nek wong Arab dulu nek poso khusuk, wong medal ke ngomah mboten perlu nopo-nopo. Wong perlu padang pa. Hasil datang beriki medal ngomah meru jajan meru pelem meru sawo dari kiai ini timbangannya kue rakusu turu wah mulut dalil poso sing paling terkenal datang beriki ini poso turu naumuso imin aiba atau nah ini bang beriki ini nek poso lebih baik tuh turu bareng turu terus kiai ini sepi guka-guka rain yang timbangannya rain yang diguka bentangi tukok nomor percon. Ini kan rangkaian yang namanya menjaga ritme beruang ini selamat. Akhirnya dardor.
Cuman terus kali Pak Polisi diseneni. Jojo merconan. Lu padahal mercon itu bagian dari perangkat ahli sunnah wal jamaah. Lha iki, lha iki asli ning ngoten Pak Polisi dadi mboten enten kok mercon iku hubungane karo teroris ngono mboten. Ya ben santrine iki tangi dador-dador ngono. Cuman begitu dor ngono jari kiai ini mercon kok ora banter. Warung digedhek kok lha iku banter tenan. Lha iki iki iso ate piku. Poso, ya ta terus dijak tuku kolek, cek seneng, cak cilik-cilik, cak padusan. Wis halal bihalal. Eh wis iku tak penggaweane ya yo panjene. Lima niku kudu dilakoni kali umat. Terus haji. Ya ya haji ya tadi. Nek ra duwe duit nabung. Mbok kiai niku duwe lapangan jembar. Ya tetep santri nek dijak lunga ning Mek. Ning Mekah. Cuman biyen niku nek haji niku mboten teng Mekah, teng Gunung Merapi. Nggih zaman para wali niku nek haji teng Merapi, teng Turgu. Lah ono wong duwe keyakinan wong Jawa niku nek haji nang Gunung Merapi. Sebab nopo? Kuatir nek biyen niku haji kok nang Mekah ngono wong Jawa mesti mumet ndase. Soale riyen agamane Hindu, wong Hindu niku duwe candi. Nek langsung digawa nang Mekah lho kok padha watune ngono tambah bingung. Candi watu, Ka'bah watu. Bar ibadah nek wong kono digundul, wong Islam tahallul potong titik, mangane ribet. Tak derengi imane kuat ngono dak. Nek ibadah mriki ngangge banyu jrumprit temanggung, nek mriko banyu zam. Zam. Nek mriki muter ngiwa kaene slempang warnane kuning, nek teng mriko muter ngiwa kaene slempang warnane putih. Nek bar ibadah mriki naminipun gadri, teng Mekah naminipun Idul Qurban. Okay. Timbangane ku ribet ngulangi wong sing urung paham. Ayo sholat Jumat neng masjid Syekh Jumadil Kubro ping 40 aja pedhot. Mula akhirnya terus wong iku lunga haji maknane sholat Jumat ping 40 Jumat mboten pedhot mboten kok lunga haji kuwi mboten ning ganjarane padha haji lho mboten kudu dipahami. Terus saking mriku duwe anak naminipun Ibrahim Asmoro Pondi, di putra Raden Rohmat Sunan Ampel, di murid Datuk Ribandang pindah. Beliau mau pindah Gunung Bawah Karaeng, Sulawesi. Mula wong Sulawesi sing tuwa niku nek lunga haji teng Gunung Bawah Karaeng lho ilmiah. Nah, dadi niku tane penggawe iki arep Kiai Labib. Kiai Suwati sinten mawon Kiai Suwati gak sami mawon. Itu gasnya namen niku. Nggih. Apa kita? Nggak bisa hake. Nggih, ya terluar. Nggih. Hake, cung. Lagi kak ngompol lah. Ini. Terluar ya. Bawon, jadi gila. Jadi melalui kiai ini kan dari sampai bener no, wong ngaji dulu sampai hakok ini dia soalnya itu sholat ya mau cokur, lu ngok haji tuh moni ya poso Arab niat ngopo mawon ngaji bahasa Arab mulu kecil diulang neng TP. TPK mulai sampai nanti anak cilik lebok no TPK supaya nopo sahadat yo bahasa Arab, sholat yo bahasa Arab, poso niati yo bahasa Arab, haji niku yo neng Arab. Ya mulai no, mulai no ono terus wong ngarani NU ya anti Arab lucu, lucu wong kiai sak menewi yo kepingin lapi karo wong Arab. Jadi lah lojo, ini kata. Jadi lah, ben. Jadi sampai lojo kaget. Jadi mau 1000 abad, mau 2000 abad berikutnya, NU itu tidak akan pernah meninggalkan itu.
Jadi sampean arep tekan profesor tekan nopo, tetep Allahu Akbar. Imame tetep Allahu Akbar, nek imame wong tempel lho sik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wis enak iki kan dadi. Wis iku pokoke mulakno mbok sampe kapan mawon. Jenenge langgar, jenenge masjid niku mboten bakal ilang saking tempo saking ya. Ya. Mulane ngono ya. Kursi niku, nah wong niku nek pengen slamet niku nang akhirat niku mboten peduli. Arep tentara ya pengen slamet. Arep polisi ya pengen slamet. Arab politisi ya pengen selamat, Arab sekda ya pengen selamat. Artinya bahwa Nahdlatul Ulama ini siap menjadi gerbong manusia dengan bentuk apa saja, sebab kabeh manusia niku duwe hukum mati wangsul datang Gusti Allah. Lha mlane NU iku ra bedakno sing kelas 1 NU iku sing wong partai ya ora. Nek wis sembayang ya Mas sapa ae nek tekane nguri ya ning Bu. Guri boten nanti kok sembayang terus dikek godhang apa jatah sekda ngono nggih boten. Wah, iki jatah polisi boten. Ono kabeh niku ya kepengin rono. Jadi hadi sampeyan ojo kaget. Nek kepengin tetep NU ya langgar aja ditinggal, masjid aja ditinggal. Ini gini sih enggak ninggal langgar, ninggal masjid itu sedih lapo sampeyan. Nanti mulanya ya yang bentuknya mawon salin pertama bentuk cagak apa tono lantai ini sesuai no keramike sesuai no AC ini ono sing bentuknya kotak ono sing bentuknya lincip ono sing bentuknya pokoknya ini sebab nama itu adalah jalan selamat bangsa lu datang ngasih nih kon al Allah tadi coba dikira terus wah NU kuno isi sembahyang loh isi sembahyang kok kuno malahan. Di sini aku udah bakal ditinggal. Kulau ini teng Jepang ini udah nong teng jeruk sepur ini mau jadi sembayang, ya sembayang, ya mengini tak Allah berkat mantuk ini tak. Jadi sing sebelah kulau ini delok iki lapo ngantuk kok tangi meneng ya betul nih neng. Gini neng. Wong ini kucing kewajiban nih. Masih tengah rapat nih, wajah sembayang, ya sembayang. Kulau teng sawah macul ngoten niku nih. Maya sembahyang, dia sembahyang. Mungkin Maya Ramadan ini ya poso, ya poso. Masih mencret-mencret ya po. Wow. Ya poso. Kalau dong niku nemu jalan yang selamat tuh yang niku. Nek wingi kepengen mokel gimana nopo-nopo di sauri. Sisuk sak durunge po. Masa lu sing ngerti ta. Sama narep poso model sing penting ramangan ora ngombe ora demok bojo yo ora apa-apa. Ku ya poso. Ono sing sampe atine dijogo ya poso. Ya wis pokoke dilakoni. Arep kepengin napa? Es degan ya mboten napa-napa. Sing penting ora mbok ombe, lamun ora kuat kemu ya ora apa-apa. Ya sing penting mboten mlebu sak sak wingine tindil-tindil iki lho. Lepas iki ta, batese lambene iku nek mangap kan nek tindil-tindil iku. Lah sampean kemu es Pak es apa es blewa? Ibu kenapa napa sementing aja mlebu sak mburine. Lah mulane tiyang poso niku sikatan oh. Oleh sementing ora mlebu sak mburine kindir-kindir niku. Sampeyan nek kepengin ngerokok ya ora apa-apa. Sementing ora mlebu bablas sak mburine kindir-kindir niku nek iso. Ya dipasang lawang dikerek. Ini mah dilakoni sampean wis ora sadar gak mikir ketompo-ompo ora urusan sing nompo urusane Gusti Allah. Apa sampean mikir? Lha ngene wae sembahyang wis teko dilakoni sembahyang. Allahu Akbar. Ora nek imame Allahu Akbar ya sampean lakoni. Persoalan Allahu Akbar nek gerak-gerak ya Allah sepatuku. Ya apa? Ya oleh mawon aja kok terus ora ketrimo jare sapa sing nompo ra kowe kok. Ini lah, ini ribet. Bukan saya ribet. Islam ini rasa ribet. Allah, Akbar. Tapi bono sing riyo Jumat. Ya sampean pengen riyo Jumat, ya melu wong ngono sing nanggung wae kok. Sing nanggung wong Muhammad.
Iya. Dene nek mlebu neraka ya bareng-bareng. Kurang sedina ya. Mboten mungkin kok kurang sedina mesti ana diskone ngono ta. Lah sing NU ora dawa, dadi wis mangkel monggo kuis buku aku dulu piye ngene. Wis pokoke dilakoni, ditibate dilakoni. Saban sholat kok ning dhuwur kendaraan ya ana sing ngene to. Muacet ngoten niku tekan omah kok kira-kira urung tutup. Ya langsung ayamum ning dhuwur mobil Allahu Akbar. Oh, rasa dadak ngenteni nguatet kuwi nanti jadi to. Mulane satu ketika NU itu dimamel pengajian bab sholat ning model gedhe ngeten iki. Soalnya mesti ini gini kata sih bener pakai tertib sembayang. Enak kata. Mana sih ngompolan? Enak harus punya tugas program itu. Oh coba menyongsong satu abad tuh sih dipikir ke tentang astronot tuh. Enggak sih mana itu udah bisa sembayang. Udah badan. Loh, enggak nanti Pak Imam. Oh coba tuh sing dipikir ke begitu menyongsong satu abad kita itu ben pidatone Gusti Yahya Mawon sing ngoten. Selamat datang ben Gusti Yahya Mawon. Sampeyan ngurusi iki sembayange piye wong-wong iki? Sing jenenge sembayang jamak niku pripun? Sembayang kosor iki piye? Najis iki sembayang sing batal to. Iku penting yo ngene. Nggih Bu nggih. Niku babone Islam niku niku. Soale Kanjeng Nabi niku didangu kale malaikat mahwal Islam ya Muhammad. Mahwal iman, mahwal Islam. Begitu takoni mahwal iman antum minabilah. Iman nang Gusti Allah. Lha iki wis kabeh iman tapi kadang butuh dijelasno. Sesuk ana pengajian rukun iman duke. Jelo. Antum minabillah iman nang Gusti Allah iku piye? Wa malaikatihi iki piye? Sampeyan wis apal kabeh malaikat? Dereng dong iki piye? Ditanggung jawab ke pengurus NU. Lha iki mungkin karena rapal ketambahan Lia Eden dikira malaikat tenanan kan mirip Pak. Gitu. Kan dene. Waktu itu bihi lan kitab-kitabe Gusti Allah urane Quran tok ono Taurat ono Zabur ono Injil wa rasulihi lan utusane Gusti Allah niku selangkung Bu pun apal kabeh dereng iki piye itu kase ono aja dhuwur-dhuwur aja kok menyongsong abad kedua itu langsung mari kita bangun rumah sakit. Oh wis sing bangun rumah sakit ben Muhammadiyah mawon. Lah apa sampe melu-melu ben Muhammadiyah sing bangun rumah sakit sampean nek mencret dilayani wong Muhammad. Lah dene kok nek wong Muhammadiyah kena sihir, golek kiai NU disuwuk. Ono ngene dewe-dewe napa aja. Ben imbang wong Islam niku. Wong Muhammad ya pas gawe rumah sakit enake wae ngono ono PKU arek turu tok ono asine. Lho kapan wae dhewe diladeni wong Muhammad ya? Ayo. Nek pas loro lho. Niku ning ngoten niku mawon napa kita ribut. Lho. Bangun di rukun iman. Rusli. Selawe sapa ae? Diapal nohum adamun idrisu nohun utuma soleh wa ibrahim hukulun muttaba'u itu apa? Lutun wa ismailu ishaqu kaza yakubu yusufu wa ayyubu kaza sing tuwek-tuwek ini penting aja kok sing nemen diajari Maher Zain tok. Ya Muhammad ya Habibi ya Muhammad ya Habibi, lha iku lan sing tuwa-tuwa rano sing ngulang. Sing selawatan sing nom-nom karo jengking nggo cakak gendira ngene. Nek sing ngulang tuwa-tuwa lha iki diulange. Nggih. Ngulak ro selawe iku sapa wae. Lutun wa Ismail wa Isa ku kaza ya ku bu Yusuf wa Ayyub tada. Shu'aib Harun wa Musa wal Yasa dul Kifli Daud Sulaiman utaba.
Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Waboha, Khotimun, Dawa, yang lapal itu bisa simbah-simbah ibu. Ini buku juana sinau, dulu ini kebakak ini wal yaumil akhir lantino kia kiamat, nanti kan dani wong-wong niki soalnya saat niki ini wong-wong senengannya medeni kia kiamat, titik-titik, awas kiamat sudah datang lah, ibu-ibu udah wedi kadang itu kaya awas kiamat, dajjal sudah lahir lahir yang di kok lo kaya wah ini kebendino, awas tanggal 15 Ramadan hari Jumat akan ada asteroid nabrak bumi karena kita tidak pernah mengajarkan cerita tentang kiamat wedi kabeh wong NU akhirnya kebune didol, omahe didol pasrah no panitia hari kia kiamat lah tekan setu dari situ. Sementara wong NU kenapa jarang bahas kiamat kalau wong kiamat bareng-bareng kok mau bahas kaya kiamat kaya mati listrik giliran ayo dibahas itu penting lah. Wabil qadri khairihi wa syarihi min Allah taala pesten apik pesten elek niku nggih King Gusti Allah lha niku landasan liyane saged nyusul lema wal Islam antasyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah syahadat wa tuqimu sholatan jumenengaken sholat diajari ana sholat tahajud ana sholat tasbih. Jangan-jangan diwajari sholat sing duha sing nopo sholat fardune ulung pak paham alhamdulillah ngirobin ini kaya repot lu buat aja pencok nih alhamdulillah ngirobin ini mulai saya roh wong Sleman pamit sholat tenggen kulo ini tak ngerungan alhamdulillah ngirobin iya kan abudu wa iya kan iya penting lah ini sholat zakat poso batasi tanggal jam piro ngono sumbatan kadang itu penting lalu itu yang pokok dihadas nahdlatul ulama khitoh pertama adalah meneruskan perjuangan nabi nerusakan itu nggih, lah baru ngoten niku nek niku pun katam, pun ben diurus karo pemimpin panjenengan sing ketua-ketua sing bahas. Sebab napa? Ku sing kudu dibahas berikutnya adalah sebab uang niku kudu selamat tekan akhirat. Ning slamete menungso niku nglewati donya. Lah niku mulane donya kudu dibahas kali NU niku. Sebab selamati menungso tekan akhirat itu lewat dunyo syahadat pun cedok wakafa billahi syahidah cukup syahadat tapi begitu sholat wong sholat itu dilakoni wong dunyo akhirin dunyo niku sholat itu kancane kata wong dunyo niku kedadiane saking kun ida arata syai'an ayyakula lahu kun bayakun lukun niku saking kana kana niku wa akhwatuha kancane ya akeh mulo akhire bakas agama sak kanca kancane salat nggih ketoke salat niku ya akhirat tapi begitu dilakoni salat niku ra iso lali donya lho salat niku sak derenge niku napa wu wudu saderenge wudu sing lanang wudu sunat lah sunat niku ngangge gunting gunting niku gawenan pabrik pabrike neng ndo dunya dadi ora iso Islam kok dipisah karo pabrik gunting lha terus sapa sing mikiri pabrik gunting iki lho ora ngono saiki laser laser ini ku dunia ada pabrik perusahaan besar yang memproduksi laser wudhu terusan barangkatan ini sholatnya wudhu wudhu ini ku saat ini urusannya kali banyu banyu ini ku saat ini diurus kali pipo kali kran kali sanyo dan sampe ini ku diurus piye caranya
Uduni ku tekan kran, tekan pipo, tekan sanyo. Untuk sementara diurus Mas Pi, Mas Pion. Ini donyone, ini agama nih. Lanang-lanang ku yang melok bok pikir apa sama mis ben diurus Mas Pion. Awak deh sing penting bu, udu sing penting iso tu. Donyone ku nih. Sholat neng masjid, masjid itu ya orang kaya lapangan ini tak ya dibangun niku. Tempuke watu, tempuke besi, tempuke pasir, niku kudu ana semen, semene. Lah semene niku urusane pabrik sa semen yang melibatkan insinyur-insinyur kimia dan fisika untuk menjadikan batu yang dilebur menjadi alat perang. Aduh ilmu ini gak donya. Lah iki sing arep mikir sapa? Apa sampean pasrah no liyane? Ya monggo. Sing penting awak dhewe nek arep gawe masjid tu. Tetep kudu ana sing mikir. Lah iki jenenge ilmu sing fardhu kifayah iki. Begitu wis dadi masjid. Sing mikir jam. Lah sing gawe jam. Lho soalnya kita mau kuta waktu yang ditentukan, lah sing iso ngukur waktu yang ditentukan niku jam. Nek sampean waktu istiwa dah tak ingat-ingat delok ngene meneh wis bulane delok, jam ngingok dudu. Ning lha nek ngene mendung. Bingung ati lho. Lah niku donya jam niku perlengkapan so. Salah. Salat niku nutup aurat. Lah tutup aurat niku kain. Kain ini urusannya pabrik kan? Kain. Sing mikir wong Jepang, wong Cina, wong Eropa, wong Jogja mikir kain. Samitek, Sritek niku. Dene dunya niku donya. Iki donya. Terus sing kata niku nek kula terus dawa niku donyane salat niku kawatah. Terus zakat. Zakat ini dunia mau ada timbangan, ada takeran beras ada selepe ada rabu rabu ini urusannya pabrik bu pupuk, ini di pupuk yang ketahui ini sampean yuk kake Indonesia ini ketahui menungso ketahui ke kewan, begitu itu mampu ganti pupuk organik, anorganik ini pabrik. Makanya menungso niku lewat dunyo. Makanya selamatnya menungso niku ya ora iso ninggal dunyo. Mula sampean nek pengen ngurusi menungso sing kudu selamat, ya dunyone diurus. Ora usah dadak, oh iki kedonyan lho, menungso niku nek ora diurus dunyane bubar. Menungso lahir niku ana sing ngurus taeke mawon sugih. Ndawe pempes. Ini dunyo. Ana sing ra iso ngising iki diurus nganggo dul kolak yo sugih. Lha ngene men. Lha ngene gudale untu niku lho diurus nganggo pepiso deng karo sikat iki pabrik sugih. Dene donya dadi donyane menungso niku diurus. Menungso mlaku ngurus sandale tok sugih pinter perusahaan yang besar-besar ana naik ana Adidas ana napa. Ngurus drama ane menungso. Ana sing ngurus entute tok. Dene ben kan diurus kali simbukan. Iki boten. Niku menghasilkan industri obat kembung, obat manu ning arep ngurus entut. Dene donya menungso niki sebab lewat donya, mula menungso niki perbendaharaane ya neng ndo. Tentunya betul ni isap. Jadi, mana sih ngurus? Nampak kopo aneh menungso ni. Lalu menghasilkan pabrik katen bat. Kita icil-icil itu apa itu industri besar. Kita mana sih ngurusi itep menungso ni lo. Itep nampak sih ngebiak tawa lo. Ini template nampak. Lo niku bisa. Wong Prancis sih bisa ngurusi raine menungso sak donya. Niku sugih wedak Prancis. Wedak Sleman beras diceplok blondeng ka. Nggih. Lha ndo ya.
ono sing ngombe tegar iku namek ono sing namek ngurusi sedotan tok iya sugih. Dadi dhek emeng gawe pabrik sedotan. Ono ngombe banyu disedot iki donya. Lah niki lek kiai ngaji keringeten ono sing ngurusi iki tisu. Tisu lho. Niki terus barengan dibuak blum wis. Nek biyen kan sapu tangan nggih. Pabrik sapu tangan. Lah niku ben polisi niku ketok polisi mau ono sing ngurusi mesin bordire mereknya Butterfly. Ning ora sih. Dadi Pak Harjo iki dadi sekjen iki ngurusi lakone menungso niku. Dalane rusak digekno. Aspal iki mung kanggo menungso jare sapa ora kanggo menungso. Memang aspal kanggo yuyu ora gitu aspal. Wes. Wah di dunia ini akhirnya ini gak gue menungso kabe makanya menungso ini gue raiso ninggal dunia tapi aja kalau menungso eling dunia terdunyan lu yang eling dunia gue udah menenggi ini gue sak mulia-mulia nih wong raiso sodako sebab kiri isik mulia wong iso sodako sebab jadu berdi jadu ndablek mulu nyoh setan tadin cita aku masih umuk-umuk sinte luwe ape umuk loman timbangane ikhlas medit ikhlas medit mulo kula nek kale padha itu dianggarkan nggih pun kula anggarne kula ngono yo ora apa-apa ngono timbangane sampe karo nganggarno yo ora duwe-duwe lha niku donya. Ono teh niku sampai menghasilkan industri teh niku yen donya. Ya ngurus menung. Menung semangka agama niku ya ora iso ninggal donya. Dadi ono wong terus munggah gunung ninggal donya, ya ora iso. Wong tetep sarungan kok. Lah sarung niku produksine pabrik kain. Sampeyan nek kepengin paling ikhlas niku ya iso. Ini jadi orang mudan emang apa? Oh ini paling ikhlas mukhlisin Alauddin. Jadi mulai nojo ribet. Sampai mriki nih lagi numpak Mio, numpak Avanza. Ini donya lape? Senggawe, ibu mesti kadangnya orang senggak sembayang, orang senggak sembayang. Urus donya. Sampai pengen gurih mangane, we diurus karo wong Rembang. Digaeke uyah. Sampeyan ora tau takok pas gawe uyah ya apa ora nguyuh ning tambah uyah. Uyahan nguyuhan. Mulane uyah karo uyuh lho. Lha iki iki donya iki ngeten. Uyahan nguyuhan. Mulane terus tiba-tiba karena saya mau ngurus agama, saya akan menjauh dari dunia. Iso, apa sing iso? Kan kata saya tadi, wah aku ora iso, aku ora ngurus donya. Awar ngurus agama. Lho kowe ngurus agama iki ning donya, Dul. Aku tak ngurus masjid, lho masjid iki sing gawe ya donya. Anggaran pemerintah. Pemerintah. Yang pemerintah itu dianggarkan melalui APB. APBN di antara APBN niku ana cukai rokok. Mulo sampeyan aja melu-melu ngaramno rokok. Soalnya cukainya 475 triliun masuk APBN. Nek rokoke sampean haramno, APBN-e melu haram. Gue bangun masjid-masjid e sang. Haram mulo wong sing haramno rokok dosa lewat masjid apa? Dosa nganggo masjid pemerintah. Pemerintah lu hati-hati sampean. Di dunyo kok. Aku pengen syar'i, aku mau urusan bank. Bank iku riba. Ndak apa-apa, tapi bank iku urusan dunyo. Sampean iso ngaramno bank tapi ra iso ninggal duwe padahal duwe iki produksi bang duduk produksi ini KUD ayo lho hati-hati ngomong agama niku soalnya agama itu tidak berdiri sendiri dia terkait banyak wong maca Quran ketoke paling resik tapi utang bang sik percetakan Quran niku sadurunge dituku negara utang bang dulu. Lho puli
polisi ini kalau seragamnya kredit utang bank itu mah apa meneh banser ini kan banyak makanya nanti tau orang NU nek pap donya gerasah gerusu boten mau saya mana jogumun kok para kiai orang ini aloh musuhnya kok orang ngono sing liyane kan gawampang krom musuhnya afir gampang ngene iku kiai-kiai NU hati-hati soalnya apa? Duwe sampean punya umat. Nah umat itu hidupnya di dunia bergelimang kehidupan yang tidak bisa dilepaskan dari urusan dunia. Nah ini gampang-gampang haram itu kan ada duwe umat nih ku umatnya namanya subscribe mau ini ku ustadz freelance betul lho Pak Jok mulanya paling enak kan jaman karo wong NU polisi kancana nong NU enak orang tahu di kafir-kafir no sampean. Lu nge tentara kancana nong NU enak orang tahu di kafir-kafir no sekda kancana nong NU enak pun toh aman negara